Mon. Ora lali ya kuwi kang angka sepisan, ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ngaturake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Oh iya. Sebabe apa? Sebabe ya mung panjenengane sing wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin lho. Oh, ngono. Heeh, iya. Moka tanpa nikmating pangeran, Iya. awake dhewe sak kanca kang sarta kabeh para warga masyarakat bisa lek-lekan tirakatan bareng. Oh, ngono. Heeh, iya. Aku arep takon karo Biyung, takon babakan apa no? Iki hajate apa, acarane apa? Kok ketok lek regeng, ketok lek gayeng. Aku nyadong dawuh menyang Biyung, iki janjane acarane apa? Ngene ya, Nok, piye? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi hari ulang tahun Partai Nasdem. Hari ulang tahun Partai Nasdem, ah? Sing kepira? Yang sudah ya kuwi mencapai ke 11 tahun. Oh, ngono, ah. 11 tahun, ah. Partai Nasdem, ah. Luar biasa. 11 tahun iki angkane 1 karo 1. Heeh. Dijumlah 2. Loro ki apa mengku werdi? Loro ki sesuai dengan hashtagnya. Apa kuwi? Hashtag iki loro, ya kuwi 1, yaitu adalah merajut kebangsaan, kedua merawat kemanusiaan. Wah iya. Wah ngono, Mak. Ah, ya. Wah, luar biasa iki mau sing paring dawuh sambutan mau sore uga pirang-pirang. Ah. Mau ana sing kandha, ana sing paring dawuh bengi iki acara Nasdem hari ulang tahun ke-11 tahun, heeh. Acarane wayangan. Lah iya. Jare mau dawuh mau ingkang winengku kinurmatan, wayang iki budaya sing hampir punah, sing wis dimoi karo para kalangan muda. Lah iya, heeh. Sing wis ora menggemari wayang, dawuhe mau ngono, heeh. Nanging yen miturut aku tiba kosok balen kok. Oh ngono. Heeh, dadi paring dawuh kaya ngono kuwi mau aku ora trima. Ora trima, heeh. Sebab semakin kesini yaitu wayang tak kira akan semakin lestari dan semakin tetap jaya. Oh ngono, heeh. Buktine ora ana janji dan sing bermuluk-muluk ya kuwi wayang yang diarani hampir punah kuwi dijawab oleh Partai Nasdem. Dijawab langsung oleh Partai Nasdem, heeh, dijawabe melalui bukti dan tindakan nyata. Apa kuwi tindakan nyatane? Yo nanggap wayang, ngono. Oh, nanggap wayang. Heeh, iki tindakan suatu bukti nyata. Oh, ngono, heeh. Ya kuwi Partai Nasdem sing seneng nguri-nguri kabudayan, khususe wayang kulit. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Dengan adanya Partai Nasdem ulang tahun ke-11 tahun, heeh. Iki ngadani acara wayangan gelar kelir gantung gong. Miturute Biyung iki wis mbuktekake 3 perkara kok, Nok. 3 perkara. Heeh. Telung perkara kuwi mau apa wae? Sing angka siji ya kuwi Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Ah. Oh ngono, ah. Tresna marang kabudayan kang dadi wujud karakter jati diri bangsa negara Indonesia. Wo ngono. Dadi awake dhewe iki wong Jawa, awake dhewe iki wong Indonesia. Karaktere wis beda karo wong manca, karo wong luar negeri. Arepa tiru-tiru wong luar negeri, wong pakanane wis beda, irunge wae wis beda. Ayo genah beda sekabehane, heeh. Termasuk budayane. Oh ngono, heeh. Partai Nasdem telah menjawab ya kuwi karaktere bangsa Indonesia adalah dengan budayanya. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Apa meneh mau pangandikane sambutan mau sore ana sing ngandharake politik Wali Songo. Oh ngono, ah. Wali Songo apa meneh wis terkenal 4 kiblat 5 pancer. Ha iya. Yang selalu menebar kedamaian dengan sarana dan media kebudayaan wayang kulit. Oh ngono, Mak. Iya. Kuwi bukti sing pertama, bukti sing pertama, bukti sing kedua, Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang ki tegese partai sing dekat dengan rakyat. Kok iso ngarani ngono? Mergo wayang kuwi ya kuwi gerakan kabudayan sing mengakar rumput. Oh ngono. Heeh, diterima di semua kalangan. Oh ngono. Heeh, kalangan bawah, kalangan menengah, kalangan atas kabeh nampa wayang. Mergo wayang dhewe kuwi sifate ya fleksibel, sifate luwes, betul. Oh ngono. Iso nonton wayang bareng, ora bedak-bedake kabeh nonton bareng ning kene, tumplek-blek ana ing kene. Iki wujud kepedulian Partai Nasdem anggone mendekat dengan rakyat. Oh ngono ya, Mak. Ya. Lah sing ketelu buktine apa Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki membuktikan apa meneh? Ya sing dadi brandinge Partai Nasdem itu sendiri apa kuwi? Ya kuwi Partai Nasdem ki nek akeh-akeh anggotane, heeh, kuwi dari kalangan pemuda. Oh ngono, isih nom-nom, heeh, isih seger-seger. Lah iya, Mula ki dijumbuhke, lah iya disumbutke, heeh. Nanggap wayang gelar kelir gantung gong, dalange ya isih nom. Oh ngono, heeh. Sindene isih nom, penabuhe isih nom. Oh ngono, heeh. Tuwek sithik tak pateni, Nduk. Wis ya. Iya, heeh. Iya. Iya, luar biasa, luar biasa. Mula ora ana eleke, ora ana rugine. Ha iya. Aku ngaturake patur nuwun terima kasih yang sangat banyak. Oh ngono, heeh. Kanggo sapa wae? Kanggo ya kuwi sing baku, heeh, kang angka 1 ya kuwi Kak Yogi Dirgantara. Oh ngono, heeh. Sing wis ndak anggep kaya Kang Masku dhewe, dudu sapa-sapa, dudu wong liya. Heeh, wong liya manjing sedulur ya kaya ngono kuwi, Nduk. Oh iya. Kedua ya kuwi Kak Ratna. Wah iya, heeh. Sing kepareng rawuh undangane sapa wae. Iki mau sore sing kepareng rawuh dirawuhi Bapak Gunawan Widagdo ingkang mewakili ya kuwi PLT Bupati Nganjuk Bapak Marhen sing ora bisa rawuh merga ana halangan. Lah iya, Angka pindho undangane ya kuwi Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Haji Heri Widianto dan DPW Partai Nasdem Jatim Kak Misbah. Oh ya, Kak Iswanto, Kak Arani dan semua legislatif. Oh, legislatif Kak Yogi Dirgantara mau. Ah, wah iki mau sore ya wis nemoni awake dhewe jagongan karo awake dhewe, ah. Iya. Dandim Nganjuk, Kapolres Nganjuk utawa kang mewakili uga kepareng rawuh. Heeh, uga kepareng rawuh. Iya. Wah, luar biasa. Disumbutke nok, disumbutke. Heeh. Ngaturke matur nuwun tanpa upama ya nok, awake dhewe ngatasé seniman muda isih diparingi ya kuwi ajang utawa kanggo kiprah mengembangkan kreativitas, mergo awake dhewe iki ya termasuk putra daerah Kabupaten Nganjuk kene. Oh ngono. Yang juga ikut mempunyai kewajiban ikut andil dalam ya kuwi membangun daerah Kabupaten Nganjuk. Mergo membangun daerah Kabupaten Nganjuk berjuang iki ya dalane maneka warna. Oh ngono. Heeh. Ana sing lewat politik kaya Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara. Yen aku lewat budaya, awake dhewe berjuange lewat budaya. Kabeh melalui jalannya masing-masing untuk Nganjuk tercinta. Oh ngono. Mau sore uga ana donor darah. Oh ngono. Bekerja sama Nasdem Nganjuk bersama dengan Sobat Anies Baswedan. Oh ngono. Ya mau wis diadani. Luar biasa. Lah hebat luar biasa dasare. Wiwit sore mau aku tekan kene nuansane wis sarwa biru. Biru. Biru iki bisa ditiru. Oh, bisa ditiru. Wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Lah iya, Partai Nasdem anggone berkiprah ya kuwi restorasi dan perubahan yang menjadi nafas perjuangannya. Wah iya. Lan ora lali tansah nguri-nguri kabudayan. Oh ngono mak. Luar biasa ya didongake ya nok. Muga-muga hari ulang tahun yang sudah mencapai umur 11 tahun ya. Partai Nasdem setelah acara pada malam hari ini semoga dapat semakin jaya, selangkah lebih maju, dan doa dan harapan semua anggota Partai Nasdem, legislatif, DPW Partai, Ketua DPD Partai Nasdem, sing paring dawuh pangandikan mau sore, harapane muga-muga ning Nganjuk 2024 bisa menang. Oh ngono. Amin amin ya rabbal alamin. Ya dilaras pelok digriming Mbah ben ora kaya pengajian. Ya. Ya. Jebul kae sing dak anti-anti wis Wong tansah. Sekali lagi Mas Bambang. Mengko perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan, heeh. Mengko kareben dijlentrehke, heeh. Karo sapa? Ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara. Oh ngono. Heeh, mau yayine kan durung sambutan nek ora kleru. Heeh. Ya mengko kareben munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng. Heeh. Luar biasa. Iki uga Pak Antok Prapungkajaya. Oh ngono. SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri fraksi Nasdem. Oh ngono. Kepareng rawuh. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun wis diberkahi. Iki akeh banget kok nok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe. Heeh, ya karo tambah dulur. Heeh. Iya, Iki aku dichatting karo sapa? Karo Mas Agus Dalbo. Iki kanca-kanca pengerawit arep entuk hadiah iki mengko. Pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos. Lah iki. Oh, entuk kaos 30 kaos. Alpan aja arep-arep, sing awake lemu-lemu aja arep-arep. Ya. Ya, luar biasa. Yo ngaturake bintang tamu iki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Dik Niken Salindri. Ayo. Diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini. Oh ngono disepoti-sepoti. Ayo. Monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng. Ayo ben saya regeng. Yuk monggo Dik. Ya. Sugeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe, ndak enek tunggale. Nah, nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Mboten lemes, niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok ketoke radi-radi sakit ngono? Mboten sakit. Oh, mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? Ora. Oh, mboten nggih. Ora pucet. Alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh. Warujayeng. Heeh. Nggih, teng Warujayeng dalam rangka acara Partai Nasdem yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, niki 11 tahun niku artinya kawelasan. Wow, 11. 11 ki artine kawelasan. Nggih, mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Amin. Alhamdulillah seneng banget oh, Dik. Seneng banget Mas, niki sing mirsani nggih kuwatah bapak-bapak. Amin. Nah, acarane dasare ya wiwit tahun winginane dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, tahun lalu adanya pandemi COVID-19, Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Dulu kan jenengan nggih ikut andil memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Lah sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh nggih. Teng mriki nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih acarane Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh, nggih kok kayake. Aku dhewe lali, pokoke tahu kok Mas. Heeh. Ngaturke panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas? Mas Yogi Dirgantara, mosok pun lali. Oh nggih, siap. Oh, sampun saliman kok kali. Oh, sampun. Nggih. Tiange nika to? Nggih, yang berkacamata. Kathah ya Mas yang berkacamata. Isih timur kok piyayine. Oh, tasik timur. Oh, nggih, siap. Nggih, matur suwun kagem Mas Yogi. Mas Yogi. Mas Yogi sehat selalu, panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah, iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya. Biru. Luar biasa. Ayo Dik Niken pengen ngaturke apa? Tak aturi nembang sepisan dhisik, mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah ana ing panggung. Nggih, cocok. Heeh, bawa apa sik sing nganggo bawa, mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih, Mas. Lho, nganggo bawa, nganggo bawa. Nggih, bawa blambiangan mawon. Oh, ngaten nggih. Manut, monggo. Sak mardikane penggalih. Ya. Ya. Monggo. Mampiat mayane man suwarane gandeng belam biangan nyeram biai nuswan toro Banyuwangi kalan keneng wetan. Tanah endah gumelaring gumelaring Taman Sari Noswantara. Kong. Ya. Ah, iki mengko sing kepareng munggahing pepanggungan Ketua Nasdem Nganjuk Pak Heri Widianto mengko ya ngersake minggah wonten ing pepanggungan. Oh, Oke. Pun tak sembarang. Nggih. Lagu menika nggih kula aturaken. Nggih. Kanggo sapa? Iki kanggo Mbak Miranti Mayangsari. Oh, ngono. Iki go fraksi Nasdem. Oh iya. Yuk didadekke lagune. Gerajakan. Oke, ya yuk, dados Gerajakan Banyuwangi Dik Niken Salindri. Ya yuk. Gerajakan Banyuwangi. Nasdem bergoyang. Gerajakan Banyuwangi Raina bengi Penak nale sing tau sepi lanang wadon hanekani. Yo. Mas, Dalem rada diseser aku lho. Ngomong mbek Mas Mas kendang. Di apa? Diseserne. Diseserne apa sesekne? Disesekne. Sesekne. Ah, sesek senengane sing sesek iki. Sing rada banter, sing rada keras. Sing rada keras. Ayo Mas, buat gawe tenanan ki. Ya, Lek nganti shot tenan kita sawer sampean. Mergo wis kadung, dek niki wis kadung masak macak cantik kok ya. Heeh. Wis kadung wis Ah, ndongare nek ngelokne aku cantik. Ihir. Wis kadung kebayaan karo jarian. Biasanya aku ora tau dilem. Ndongare ngelem ya. Ora. Aku nek kebayaan ngene iki lho, aku seneng. Saiki nak usume kebayaan karo jarian. Wah, lek pas aku lugasan berarti ndak seneng aku ngono. Oh ya seneng to. Ah, seneng to. Ayo, lanjut yo. Haha, yo. Yo. Pesek guyu. Lungguh ning pasir pasiran, sembur semburan kare domyan, ambe mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan. Gending tangan reng pinggiran, pinggir pasisir kerajakan, bisik-bisik semayanan maghrib janji ore bareng, sir-siran nembe kendangan gending asli Banyuwangian, sir-siran nembe kendangan gending asli Banyuwangian. Oke. Pun iki. Sampun. Oke, heeh. Sampun Mas. Sampun. Wis lungguh. Ya urung no, lha iki sing ngancani mau undangan pirang-pirang. Sinten namine, Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus Nah, katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, Kok nyeret begitu. nyeret liyane. Oh iya. Monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Ayo disepoti Gundul, tunduk tunduk gundul, tunduk. pacul, cul, Pak Heri gundul. Ya. Ya, sugeng dalu Pak. Sugeng dalu Anjih, niki wau kiyambakan napa kalih nyunyai? Beserta mantan pacar. Mantan pacar. Oh, berarti istri. Siap. Anjih, kok mboten diajak minggah, Pak? Mengke cemburu, Bu. Ibu oh ya ampun cantike. Pak Heri mboten napa-napa nggih teng mriki nggih. Oh nggih, ampun cemburu nggih. Anggap kula anake mawon nggih. Wah. Dipinjam satu hari. Dipinjam satu hari. Mboten, kula mboten minjam jenengan. Nggih, niki pripun, Mas? Oh, nggih karep putune. Monggo katuran paring dawuh, Pak, sepatah dua patah kata Nggih. komentar pada malam hari ini kados pundi katuran paring dawuh. Napa? Oh nggih, angsal-angsal. Mau ngajak Mas Yogi kalih sinten, Pak? Saya mohon sekretaris saya, Kakak Yogi, mendampingi saya. Mas Yogi ki ora gelem apa panggah gelem panggah dipaksa. Ayo Mas Yogi. Yang kedua, tetep munggah. Sahabat saya, Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto, monggo mendampingi. Iki rada ndredeg lah nggo dhewe ngene. Kakak Yogi dan Kakak Anto. Monggo, Pak. Heeh. Mangga. Monggo kula aturi. Monggo, Pak. Ayo duduk, duduk. Monggo Kak Yogi, Kak Anto. Katuran minggah wonten ing pepanggungan. Menika yang perintah Ketua Partai Nasdem Nganjuk Pak Eri. Bu Dewan Mbak Ratna Wulandari nggih. Monggo katuran minggah wonten pepanggungan. Ayo. Berikutnya ketua fraksi saya. Nggih, sinten Pak? Kakak Ratna. Kakak Ratna nggih. Kak Ratna Wulandari nggih. Ben penuh panggungnya. Nggih. Pak Dalang. Nggih, nggih. Leres niku, Pak. Heeh. Ibiat. Kak Ratna, monggo. Monggo, Bu. Kak Ratna, monggo Pak. Sampun komplit. Komplit. Sampun. Mas Dalang. Alhamdulillah. Jadi gantian yang ngasih ular-ular Mas Dalang. Oh nggih no, nggih. Tadi saat pembukaan saya di depan sudah ngasih ular-ular. Betul. Ngasih sambutan. Giliran yang kedua ini Mas sekretaris saya Kakak Yogi untuk menyampaikan ular-ularnya. Monggo. Ular-ular. Ular piton-piton. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun sewu Kakak Ketua. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini yang saya hormati Kakak Ketua DPD Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Heri Widianto. Dan yang saya hormati dari Kakak Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Ratna Wulandari. Dan yang saya hormati sahabat Partai Nasdem dari Kabupaten Kediri, fraksi Partai Nasdem di DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto. Dan tidak lupa yang saya hormati dari kakak-kakak DPW Partai Nasdem Jawa Timur yang hadir pada malam hari ini. Dan tidak lupa yang saya hormati kepada semua tamu undangan dan tokoh-tokoh warga masyarakat yang hadir untuk acara HUT Partai Nasdem ke-11. Dan tidak lupa Mas Dalang, saya ucapkan terima kasih bersama kru Panjak telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk. Semoga Partai Nasdem ke depan khususnya di tahun 2024 ini sebuah wujud bentuk kebersamaan kita, bentuk kepedulian kita, bagaimana kita 2024 siap untuk menjadi pemenang di Kabupaten Nganjuk. Dan tidak lupa lagi saya ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia, yaitu struktur DPD Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem dengan menggelar pagelaran wayang kulit yang diselenggarakan pada malam hari ini. Dan juga terima kasih atas semua partisipasi terhadap bacaleg-bacaleg Partai Nasdem yang juga ikut serta bagaimana acara ini HUT Partai Nasdem terselenggara dengan sukses. Jadi kita mewakili dari DPD Partai Nasdem mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua pihak, kepada pihak-pihak keamanan juga saya ucapkan terima kasih. Untuk sementara itu yang dapat saya sampaikan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Mas Dalang. Nggih. Kalau kakak kita satu, senior kita ini Kakak Antok dari Kediri. Oh nggih. Ya paling enggak nyuwun wejangan-wejanganipun. Oh nggih leres, Pak. Nggih. Nggih. Pitutur-pituturipun nggih. Senior menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati Kak Eri, kolega saya, teman saya ini, guru saya juga. Ngoten nggih. Perwakilan dari DPW Jawa Timur, teman-teman fraksi dari DPRD Kabupaten Nganjuk, tidak lupa semua tamu undangan yang tidak saya sebutkan satu persatu yang saya hormati. Saya sama dengan penjenengannya malam ini adalah tamu undangan. Mestinya saya duduknya di sana menikmati penjenengan. Tapi kok saya didapuk di depan ini. Tapi tidak apa-apa. Nggih, pertama saya mengucapkan selamat Pak Heri, nggih, atas kepemimpinan Pak Heri untuk DPD Nganjuk. Nggih, mudah-mudahan saya yakin dengan kolega saya ini, insya Allah Nganjuk nanti minimal nanti bisa mendapatkan 10 kursi Pak ya. Amin. Ya, mudah-mudahan. Ya, saya yakin apalagi ditunjang dengan Mas Yogi, Mbak Ratna, sahabat saya ini ya. Mudah-mudahan Nganjuk harapan saya sukses juga, nanti tentu Kediri juga akan mengikuti sukses ya. Amin. Intinya saya malam ini sebagai tamu mengapresiasi, ini bukti nyata bahwa Nasdem juga mewuri-wuri budaya ya. Jadi malam hari ini digelar wayang kulit ini luar biasa, malah Kediri belum ini, insya Allah nanti menyusul. Tadi Pak Heri BCI, nanti Kediri gelar Pak Antok, nanti anggarannya juga dari saya gitu, luar biasa ini. Mungkin itu saja ya dari saya, nanti kalau lama-lama nanti seperti kayak lomba pidato nanti hari ini. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh, Pak, mugi-mugi ndek wau Kediri menyampaikan wayangan, mugi-mugi dalange sami. Amin, amin, amin. Amin, amin. Dalang Nasdem niki. Oh nggih, dalang Nasdem nggih. Nggih. Sing muda ganteng di sana. Wah, cocok. Terus Mas Dalang, nggih, pripun kados pundi? Disuruh apa lagi kita ini? Lho, Kak Ano, Kak sinten? Kak Ratna. Kak Ratna. Mboten menyampaikan. Ratna. Pengen ngerti suarane Mas Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah diberikan waktu malam ini. Ini untuk mukadimahnya saya ngikut Kakak Yogi sama Kakak Antok saja. Karena kalau sama senior ini kalau nggak ngikut nanti takut kualat. Pada malam hari ini terima kasih karena atas kepemimpinan ketua saya kita bisa mengadakan kegiatan HUT Partai Nasdem yang ke-11 dengan meriah pada malam hari ini. Saya hanya ingin mengucapkan untuk Partai Nasdem selamat ulang tahun yang ke-11. Insya Allah 2024 menang. Amin. Yeah. Amin. Gonge Mas Dalang jan mantep. Makasih. Nggih, makasih Kak Ratna. Terima kasih. Hanya sepatah dua patah kata saya rasa sudah cukup karena ini nanti kasihan kakak Nikennya, karena saya yakin panjenengan semua yang ada di sini ini masih ingin mendengarkan suara sama ini. kecantikannya Kakak Niken ini. Saya sendiri juga kagum dari tadi soalnya. Mohon makaten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo niki wonten pamundutan lagu napa, menapa badhe nembang piyambak napa suareng-sareng? Monggo. Kakak Antok ini jago ini. Wah, nggih Kakak Antok. Kula manut dirijene, Ketua. Oh nggih. Kula tak backing vokal. Nggih, kados pundi Kakak Antok? Ketika Kakak Akbar bertanya. Nggih. Kados pundi menapa? Mun panyuwunan lagu napa, menapa badhe nembang, napa request? Nggih, napa beksa mawon? Napa dangdut? Nggih, monggo niki sakersa niki. Nggih. Boleh. Aja dibanding-bandingno. Oke, aja dibanding-bandingke ya. Nggih. Ketua request aja dibanding-bandingke. Oke. Sip. Ya. Mangga Mas Tris, yuk joget bareng-bareng ning kene ben gumyak. Dik Niken ikut ya. Joget bareng, oke. Mangga. Yuk, mangga. Ayo. Oh, siap. Yuk. Astabrata. Pak Ketua badhe anu bagi-bagi teng penonton, Pak, nggih. Bagi apa, Mas? Niki anu, ketua niki representasi daripada yang diucapkan Bapak Surya Paloh, politik itu riang gembira. Wah, jadi siap. Ketua niki menciptakan suasana yang selalu segar, riang gembira, selalu segar, menjaga harmonisasi. Betul. Di antara kita semua. Ini terbukti bagaimana pagelaran wayang ini ketua sanggup menggabungkan dari beberapa elemen menjadi satu untuk saling dukung mensukseskan acara wayang ini. Amin. Kados pundi Pak Ketua? Inilah ciri khasnya Ketua Nganjuk. Nggih. Nek kados pundi? Senengnya cuma seneng tok. Nggih. Saya minta nggih bahasa Indonesia mohon nggih. Ya. Saya minta dua penonton. Dua penonton. Ya. Wah, ayo. Ini saya bawakan sesuatu. Samping kanan saya, samping kiri saya, belakang saya, muka enggak ya. Muka enggak ikut. Saya minta dua penonton. Dua penonton. Satu laki-laki. Satu laki-laki. Satu cewek. Satu cowok, satu cewek. Ya. Ayo, masyarakat, ayo. Ayo. Waduh lah iki kalungan sarung. Wes ini asli Pak Ustadz ini. Kayak bartar weh. Ini agak mendekat saya, gak apa-apa, saya sudah jinak, gak apa-apa. Anu, ditanyain dulu Pak. Siapa? Saya mendekat harus kenal. Oke. Dan bukan saya seluruh penonton juga pengen kenal. Monggo memperkenalkan diri. Perkenalan. Namanya Mas. Nggih, nuwun inggih. Ngapunten sakderenge sugeng dalu. Kayak suarane komet. Kayak MC ya teman sampean Mas. Nggih. Nggih, sugeng dalu nuwun sewu pangapunten sakderenge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados MC mboten. Wah, MC ya jajal. Mboten. Oh, mboten to. Mboten. Nggih. Nggih. Namanya siapa, Mas? Dower. Sinten? Dower. Dower. Oh, Dower. Oh, Mas Dower. Julukan. Oh, julukan. Nama asli? Angga. Oh. Aslinipun kula saestu sakderenge ngapunten nggih Pak Dalang. Nggih, kados pundi, Mas? Kula ngronggot. Nggih. Oh, ngronggot. Ngronggote pundi? Kelurahan kula. Wow, nggih. Siap, siap, siap. Kula ndredeg sakderenge. Santai. Santai mawon, Mas. Kula mengke nyuwun serampatan nggih Pak Dalang. Oke, nggih. Kula pengen nyerampat. Nggih, terakhir mawon nggih. Nggih, mengke. Joget dulu. Mengke nggih, mengke. Niki Mbake perkenalan satunya. Ayo. Namanya siapa? Rumahnya mana? Anu. Heni Setiawati, rumahnya Domplek. Oh, Domplek. Domplek niku kecamatan. Kecamatan mana? Tanjung Anom. Oh, Tanjung Anom, tuan rumah, tuan rumah. Dua orang cowok cewek sudah di atas panggung Pak Ketua. Tentunya saya mau ngasih sesuatu. Ya toh? Harus iso jawab pertanyaan saya. Oh nggih. Mbaknya dan masnya. Oke. Ya toh? Siap? Ini siapa dulu? Pingsut dulu. Yang menang duluan. Sut, heeh. Sut. Ternyata yang cowok kalah. Minggir Ya, dulu yang oke. cowok sini. Sing Ya. cowok kurang fit mungkin. Ini- Kok kalah. Nggih. Ini kalau nanti jawabnya betul, pengen hadiah yang kiri, apa yang kanan, apa yang belakang? Waduh, semua. Milih semua. Waduh. Nah, jadi tolong dijawab dulu satu pertanyaan saya. Oke. Hari ini ulang tahun Nasdem. Ya toh. Nasdem itu singkatan dari apa? Ah, ayo. Ayo, Pak. Nggak bisa diganti. Ya. Sampai bisa. Ayo. Ayo. Nasdem singkatannya apa? Jangan sampai tahu Nasdem Nasdem sok nggak tahu singkatannya. Nasional Demokrat. Tenan diomongi iki mau ketok. Betul sekali. Wah. Nasional Demokrat. Luar Terus biasa. sing dipilih kiwa apa tengen hadiahe? Sing banyak. Tidak ada pilihannya, cuma kiri Kanan atau atau kiri, kanan. Ya. Hah? Yang kanan. Bener. Lek kosong nggak apa-apa. Waduh, nekat ternyata. Los. Los, Pak Ketua. Tolong ambil sendiri yang sebelah kanan. Satu. Ambil sendiri, nggak apa-apa. Ambil semua nggak apa-apa. Pak, mungkin lek kan ngambil sendiri ibu kayak wis ngancang-ngancang. Tapi receh banget. Ini menjawab sudah benar. Jadi apa yang saya sajikan sesuai dengan janji saya. Monggo diterima. Tolong supaya dilihat seluruh penonton. Digawe, dijamin ori. Nasdem tidak pernah ada kepalsuan. Berapa, Mbak, itu dikasih Dijamin berapa? ori. Ya. Nah, tolong dipakai. Siapa ngerti isinya mercon? Satu. Dua. Kacamata. Pakai, Kacamata. mesin tambah ayu. Dijamin original. Waduh. Ya. Iya. Ya, tolong difoto. Wes, difoto kayak tukang pijet. Kados bule. Sekarang tinggal yang Pijet masnya ini. Mas, masnya. Ini juga ada pertanyaan, Oke. nggak boleh langsung mau ambil sebelah sini. Untuk Ini masih satu ini, untuk sebelah hubungan. kiri ini. Oke. Nah, sebelah belakang itu di depan itu yang punya. Pertanyaannya, Mas. Oke. Nasdem itu punya ketua umum. Ketua umumnya siapa, Mas? Ah, Surya Paloh. Nggih, Bapak Surya Paloh. Tenan, Injih. apal, Injih. roh kok ngendi? Banner teng tertancap teng mriku, Pak. Injih. Berarti baru malam ini taunya. Mboten. Ndek winginane. Oh gitu. Ini tinggal yang sebelah kiri satu, ambil. Ambil. Asal ambil ya, Pak? Heeh. Ambil. Ambil. Copet. Weh. Ini gak kalah penting. Ini juga barang original. Alhamdulillah. Bisa dicoba. Ayo dibuka, Gak Mas. cocok dikembalikan. Bim salah Bim, ya. Lah ya kok pas karo kula, Pak, nuwun sewu. Kenapa niku? Gambare Parfum wong kula ambune lebus niki. gambare boyo bisa. Beh, gambare boyo kados kula niki. Kuwi meng nak sing burine isine wakeh. Pun napa? Dompet jene. Tapi milih kalih ngapunten kalih. Anu Pak, dua orang ini suruh joget dulu no Pak. Ya, tak nyanyi saya biar joget. Ya, siap. Ya. Dua orang ini biar joget dulu. Joget napa niki? Ah, sing joget bersama dulu Oh, dan iya. Joget bareng, iya. bareng. Ya, cocok ya. Nggih, Harus cocok. joget dulu. Apa dik niki nek lagune sing Biar didampingi. Kesucian ati niku lho terus Mas niku. apa Mas e sing anu? Apa? Niku bapake napa? Pak Ketua, Pak Ketua. Pak Ketua, monggo. Wonten pamrutan apa, Pak? Joko Melarat. Melarat. Oh, Joko Melarat. Oke. Mengingatkan masa lalu saya ketika saya melarat ini. Nah, heeh. Sing koyo aku aja melok nangis ya. Cukup aku wis nangis. Heeh. Ayo Mbak Niken kita joget bareng-bareng. Nggih, monggo Pak. Ayo. Joko Melarat, Mas. Joko Melarat, ya. Nggih. Joko Melarat napa Joko Tingkir niki, Pak? Melarat. Joko Melarat nggih. Oh nggih. Yo. Ayo Mas Babar. Injih Mbak Niken. Ayo Ki, Ratna monggo. Oh.